Salam pambuka sinarengan kalian musik budaya ya Ndok ya. Sampun katuran ojo cuma Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Arjene anu ndi mang tukang arjene ndi do? Delik ning ndi bocahe? Turu, aja turu ae Ndok, kok iso. Ndi? Iya piye? Wes ndekne dirubung karo cewek-cewek wayu-wayune ngono kok ya. Mulane ndekne iki ayem dina iki Ndok. Nggih ngaturi sugeng dalu, sugeng pemanggihan kalian keluarga Gong Sandewa Krebrak Musika Budaya. Ingkang mijil saking telatah tempuran Blora ingkang dipun sesepuh kali panjenengan Bapak Pandi dalem kabiyantu kali panjenengan Bu Yesika Mardiana. Iki awake dhewe adu-adu saka tempuran Blora ditimbali wonten ing dusun ngendi iki Ndak? Jatiroto Margomulyo nggih. Nggih. Niki perbatasan Ngawi leres napa mboten nggih? Leres. Masyaallah layak Nduk aku mang sepedaan tak kira iki mang sak jam setengah kok dadi 2 jam luweh ngono lho ya. Kene Ndak. Wah omam ngono cepu dhewe ae cedhak to ya. Iki aja lali Ndak, awake dhewe sang ning daleme Bapak sinten iki, Pak? Bapak Pur nggih. Nggih. Dalem Bapak Purwanto nggih. Iki awake dhewe sak rombongan ketoprak musika budaya ditimbali wonten ing dusun Jatiroto teng daleme Bapak Purwanto kanthi acara walimatul arus menika leres nggih Pak nggih. Di lah momok kempet ae kok Nduk. Iki aja lali matur sembah nuwun kali panjenengane Bapak Purwanto sekeluarga sampun kersa nimbali kalau sak rombongan ketoprak musika budaya ingkang mijil saking telatah tempuran Blora. Dongane iki Nduk, bengi iki konjo dumateng Bapak Purwanto muga-muga sababare nimbali ketoprak musika budaya tansah paringan seger kewarasan. Diparingi panjang yuswane, diparingi lancar rezekine lan barokah lan nyambut gawe. Amin Allahumma. Aja lali juga ndedonga kagem temanan berdua nih ya Nduk ya. Mbak Risma adalah Mas Darmawan ya sayang ya. Muga-muga dadi temanan ingkang sakinah mawaddah warahmah. Cepet diparingi momongan kira-kira pira Nduk nah? Berdua. Pira? Gak oleh KB, berarti gak dianjurkan untuk KB ya Nduk ya. Terus pokoknya munak rapopo gitu. Lah iya toh. Aja lali juga Nduk tunggu kagem ibu-ibu adalah bapak-bapak sing nonton ugi. Dongane bengi iki muga-muga pinaringan sehat sedanten nggih Pak nggih Bu nggih. Juga aja lali Nduk sing diutang tak dongakno utange lunas. Sing urung duwe bojo ya tak dongakno Nduk, muga-muga gek ndang cepak jodone nggih Bu nggih. Terus pokoknya luar biasa dong aku bengi iki muga kabul ya Nduk ya. Yuk sayangku diputar kembali sinarengan kalian musika budaya juga AJM Production juga didugalan Gesil ya Leting. Yuk langsung tak putar kembali bareng artis-artis dari musika budaya yang punya Dian Ardani semoga. Ayo Nduk, tamani Nduk. Mikir si Cita Nduk. Ayo sayangku katuran apa iki momen pemberutan nonton merah jambu ya. Kawin kontrak oke ditunggu. Oh jambu alas napa anu niki Mbak jambu alas nggih. Ayo monggo langsung diaturi wonten jambu alas. Ayo Nduk tangi Nduk. Kontrol panggung Mas.
ramah kemuyune Restoran kasih sayangi Karena hatiku bakal dadi bojone Pak Markodo, Sugeng Rawang nggih Pak Markodo. Iki Pak aku sing puwale ganteng dhewe iki. Sayange wis duwe bojo Nanging aku kadung kebacut tresno Melokso rasa ning ati Karena hatiku pengen melu duweni Jambu alas kulite ijo sing digagas wis duwe bojo Dakula ada semut durung lan aja dirabuk Sumpah ning batin yen kula sida dikawin tekad ing ati ora bakal nurut ganti Sumpah wis janji arep sehidup semati seneng lan sedih bareng-bareng dilakoni Alas ke manis rasane Nadyan ilas tak enteni kandane Sayange wis duwe bojo Nanging aku kadung kebacut tresno Melokso rasa ning ati Karena hatiku bakal melu duweni Jambu alas kulite ijo sing digagas wis duwe bojo Ada kula, ada semut durung lan aja dirabuk Sumpah ning batin yen kula sida dikawin tekad ing ati ora bakal nurut ganti Sumpah wis janji arep sehidup semati seneng lan sedih bareng-bareng dilakoni Alas de manis rasane Nadyan ilas tak enteni kandani Kelingan manis esem luwe Terus kelingan ramah kemuyune Tresno lan kasih sayangi Karo hatiku bakal dadi bojone Satu tembang mampu datang nyampur sari kira jadi musiknya budaya wonten jambuala sampun diaturi nggih. Aku nyedam mateng dulur-dulur sedaya mawon saking dalam. Ndak ditampani sayang. Katuran pamundutan nggih, pamundutanipun wonten apa iki mau ndak? Kalian kontrak juga alon-alon nganjuk. Liwung Puspitanaloge. Ya langsung tak putar kembali satu persatu pamundutan gendok. Ki juga awake dhewe ya ora
iso suwe-suwe lah iya toh. Piye ndak? Lilo, oke, ditunggu. Memenuhi pamburutan dulu urut sayang ya. Wonten kawin kontrak langsung tak putar kembali sinarengan kalian artis-artis dari musika budaya yang punya kawin kontrak ada Ana Mardiana ya. Wah penak sacet ngene iki ndak. Mustika Budaya Kakak Audio ACM Production. Duh adindaku sayang, para cantik wajahmu yang ku kenal tak akan hilang walau di negeri seberang. Cintaku hanyalah di kau yang ku sayang. Jangan kelewatan tresnaku iki mung cuma sewulan. Ra ono meneh kata sayang-sayangan mergo janjine arep kawin kontrakan. Mustika Budaya Mustika Budaya aja mbok guyu ah. terlanjur cinta mati di kau yang ku sayang. Izinkan cinta ini bisa ku perpanjang. Tak ada lagi istilah kawin kontrakan. Apapun mas kawinnya kan ku bayar kontak. Laksan kawinan ijab kabul kumandang liramu tangisan terharu aku nyawang akhirnya aku jatuh cinta beneran. Cintaku ini hanyalah untuk kamu.
Asobi. Loh, gak boleh ngoten. Nggih, anak-anak semuanya. Nek ngemben gak oleh nesu. Bocah kok iso. Gimana? Puspita nala jalukane mbak walah anake ra apa-apa, guys. Ora, gak masalah nek ngono kuwi ndak. Ya saya ke memenuhi pambunutan ya wonten Puspita nala. Juga alon-alon nganjuk terspesial buat yang masih di belakang panggung. Juga ada Lilo, juga wonten ninggal katresnan. Oke, cukup ya sayang ya. Oke, langsung putar kembali sidaran kalian musik budaya bareng anak-anakku sing ayu-ayu sing cantik-cantik. Bareng anakku yang punya Santifani, monggo sayangku. Apa ndak? Lilo. Anakku iki tak ngene. Ngono anu ati. Ngono ku cucuke aja diajakno tenanan. Oke, yuk monggo katuran. Ayo ndak. Kayak satset Lilo. Mustika budaya.
Oke, satu tempat pamburutan nggih wonten lila sampun katuran tidak mateng masa sampun diaturi. Oke, momen pamburutan satu per satu. Pamburutanipun wonten Puspitanolo, juga ada ninggal katresnan. Ugi apa mau ndok sijine ndak? Alon-alon nganjuk spesial buat Kang Mas nggih. Oke, yuk kalian masih bareng Musika Budaya yang kembali bareng artis-artis dari Musika Budaya, bareng anak-anakku sing ayu-ayu sing cantik-cantik. Oke, momen pamburutan ya ndak ya, bareng anakku yang punya Puspitanolo gimana sayangku? Iya oke, yuk monggo katurun alon-alon nganjuk spesialnya buat dulur lanang yang ada di samping panggung ya ndak ya. Oke, yuk monggo langsung diaturi. Mau minta artis yang mana Mas Bro? Sing di cilik iki. Janji-janji disekseni lampu alun-alun iki lali tenan kode karo aku iki ning terminal stasiun goleki. Mustika Budaya. Production Kakak Audio Gelsilia lagi, terima kasih.
Ki satu tembang pemberontan nggih wonten anak nganjuk terus spesial buat yang masih yang di belakang panggung sampun diaturi. Momen pemberontan nggih wonten Puspita Nolo terus spesialnya buat dulur lanang. Sebentar dulu nggih Kang Mas nggih. Iku ndak mangga katuran nonton Puspita Nolo dulu terus spesialnya buat Mas Mul ini ya. Goyang kembali pada musik budaya. Wanotya ayu utama ngambar arome kusumo ulat lan pronto anggu kasemsem ming nolo esemulir pahit madu lindri nyawa esemu dasar lencir kuning anggu karoso tresnaku ngambar arum tan kuciwo katon maman ise sakar mekar lan melati rinonce katon kinelo ya kantiane jagat katresnan tiada yang lebih indah tiada yang lebih rindu selain hatiku andai yang kau tahu rembulan kang sumunar nyekseni tresno kang tuh kan ono liya mangesirawa bagus Cak Mol sampun tak aturi nggih. Gambar arum tanah kuciwo katon maman ise sakar mekar lan mertati rinonce katon kinelo ya kantiane jagat katresnan tiada yang lebih indah tiada yang lebih rindu selain hatiku andai yang kau tahu rembulan kang sumunar nyekseni tresno kang tuhu kan ono liya mung sira wong bagus tiada yang lebih indah tiada yang lebih rindu selain hatiku andai yang kau tahu rembulan kang sumunar nyekseni tresno kang tuhu kan ono liya mung sira wong bagus kan ono liya mung sira wong bagus. Satu tembang yang baru sehari kita jadi musik budaya wonten Puspita Nolo sampun katuran terus spesialnya buat
Cak Mol nggih sampun diaturi. Yang kembali bareng asli dari musik budaya Bapak Kagem Bapak Ibu pada ini balik ke musik budaya langsung bisa menghubungi Bapak Pandipi dalam menonton tempuran budaya nak ya. Wes pokoknya soal regane seduluran regane murah meriah. Oke ya langsung tak putar kembali bareng artis-artis dari musik budaya bareng anak-anakku memani pemberitahuan ninggal katresnan. Ya langsung tak putar kembali yang punya ninggal katresnan bareng anak-anakku sing ayu-ayu sing cantik-cantik yang punya Putri Yana semoga. Karo sapa tak suwun rina lan wedi muga-muga Gusti ijabahi sok kapan anggonmu bali bisa kumpul kaya wingi uni
satutupang pemberutan wonten inggal katresnan nyampur sari kira sediri musik budaya wonten dua lagu nggih. Pemberutan wonten Gadis Manis Kalimantan ugi Perahu Layar nggih. Ayo langsung tak putar kembali sinaringan kalian musik budaya bareng anak-anakku sing ayu sing cantik-cantik. Yuk bareng Rizka Aurora wonten Perahu Layar Dek. Yuk semoga Mas Londa yuk pada numpak perahu Mas. Mustika budaya. Goyang kembali bersama Mustika Budaya MB Production. Kakak Audio. Sampun katuran bertanipun nggih wonten Perahu Layar terus sebesar kagem Kang Masih yang di sebelah ngarep dhewe mau pamrutan wonten Gadis Manis Kalimantan ya Nduk ya. Ya kita kembali bareng artis dan musik budaya yang punya Gadis Manis Kalimantan bareng artis dari musik budaya yang punya Tirayok Tir Matsunda. Gadis Manis Kalimantan, maulah ulun kabaya
yang sungguh mempesona. Apa ulun jadi jatuh cinta. Apa-apa pada pandangan pertama. Kata apa kapankah kita berjumpa. Senyum tipis nan menawan, gadis manis Kalimantan. Maulah ulun kebayang sepanjang malam. Senyum tipis nan menawan, gadis manis Kalimantan. Maulah ulun kebayang-bayang muhabian. Apa yang sungguh mempesona. Apa ulun jadi jatuh cinta. Apa-apa pada pandangan pertama. Kata apa kapankah kita berjumpa. Senyum tipis dan menawan, gadis manis Kalimantan. Maulah ulun terbayang berpanjang malam. Senyum tipis dan menawan, gadis manis Kalimantan. Maulah ulun terbayang-bayang perhatian. Senyum tipis dan menawan, gadis manis Kalimantan. Maulah ulun terkesan sepanjang malam. Sungguh manis dan rupawan, gadis manis Kalimantan. Maulah ulun terbayang-bayang muhabian. Ya satu teman pemerintahan dan gadis manis Kalimantan wonten dina Kang Mas langsung diaturi karo ngeranti momongane dhewe nggih semonggo. Nggih ini dina tampani sik Nduk, tampani sik dinoke Nduk. Ya semoga asik. Hei. Sayangku sing bagus dhewe, purun napa bakal tak usahake. Ibarate saisi bumi nggo kowe. Sing tenang aja kuwatir, sayangku ning kowe ra bisa disetir. Ora bakal luntur, ora bakal buntir. Bungaku tembus tekan kayangan, krungu suaramu, suara tangismu.
kowe ra iso disetik ora bakal mundur ora bakal mundur. Putraku sing bagus dhewe urun nopo bakal tak usahake. Yo bungahku kembos tekan kayangan krungu suaramu soro tangismu ora bakal cukup lautan mangsi mengukir indah ayumu kaya widodari. Mungkin iso ontek ewunan lagu nyeritake gedene rasa sayangku. Ayo ti atas Siti. Ora bakal cukup lautan mangsi mungkin indah ayumu kaya widodari. Mungkin isa antek ewunan lagu nyeritake gedene rasa sayangku. Mungkin iso antek ewunan lagu nyeritake gedene rasa sayangku. Jadi suka ketilan sewadang yang mula suka yang ada syukur mari suka tak tandang semene awake ya nduk ya. Nah iki berjalan wis rawon nduk. Yuk aja lali palunggane dicawesna nduk.